Hey!
Serangkaian acara gerbek tutup Suro Mantarangin mangke ingkang pungkasan tanggal 3 inggih menika kirab budaya. Semoga kita lajengaken dari seni Riok Simo Siman Sewano Dono ingkang mijil saking laladan Desa Sumarto. Nuwun. Manyuro uga tadi sarono
Rama Lomba kala-kala sakrike slendro pandeg manyura uga tadi sarana manunggal laire terus empate terus maju tanpa Kondo Aroh.